saiki tim suksesku. Iya. Yeah. Kudu iso ngepek atine masyarakat. Oh jelas iku, Pak. Heeh. Jelas. Kudu proaktif. Ya toh? Iya. Cara wong sipak bola kudu ngrebut bola. Oke, siap. Aja sampai buah iki dibuang. Percuma iki. Oke, Pak. Lah saiki ayo berjuang terus. Oke. Maju tanpa mundur. Siap-siap. Leren sih, Pak. Apa kon leren iku lho? Kuwi dak nguli aku, Pak. Wah, ngono mang dater tak gawe ngomong liya. Boyo aku rasane kudu kenek lambung. Aku iso mae to gegerku iku yo lho kuwor ae. Ya, ah dhewe nyambut gawe kabeh perintah. Mumpung dagane gak ono, iya ta. Leren sing penting bareng munggah, ya ta ya. Leren sih, Pak, ya. Kene. Oglem. Nyambut gawe santai, wayahe leren-leren. Iya ta ya. Yang penting adil itu teman-teman nyambut gawe. Oke Pak, tolong aku itu membengi yuk melekan ngecip itu subuh, gak mari-mari saya ngawantuk. Terus ya Pak, ngawantuk. Aku yang malu ngantuk. Ya Allah, Gusti, urip pagak ini baik. Di motor itu sopo malang, gue ebong, gih. Nanti supir lagi. Halo, halo Pak. Oh, lah momot pasir. Coba iki. Oh, ngantuk karo Dayat. Yang mene turu nyambut gawe guru kemari. Udah dipakir miskin ya dadakno, yang mene turu. Cek sugih itu nyambut gawe gak tau laut kepengin tambah donyane. Kok yaine turu. Lho, aja delokno, Pak. Lho, lah buktine. Arek iki paling kepegelen ngedukno pasir. Iki kesempatannya awak dhewe. Kesempatan piye? Ngepek atine Wanto ambek Dayat. Awakmu kok pinter, Il? Wis jelas, tim suksese Bayan Taji. Waduh, kacau jembek aku. Saiki ngene, Pak. Terus pasir ae didukno. Heeh. Ngono wis mari Wanto ambek Dayat ae digugah. Jelas seneng kok pasir mudun penggawane mari. Jelas milih sampean. Wah, cerdas, Il, kon. Jelas. Oke, ayo. Ayo didukno. Ayo. El, leren dhisik. Tau pegel. Yo ngene iki, Pak. Saman kepet dadi lurah ta gak? Jojo-jojoan. Wis ngene iki sorone golek masa. Weh, ayo. Alah, kon iki kok sok. Kasih, Pak. Sikil-sikil kok. Copot teng kabinmu ta? Copot klambi yo, kabinmu dhewe copot ngono. Kepengin dadi lurah ta gak? Jojo-jojoan. Gotas riwari. Tim sukses. Tim sukses dake lah. Ayo kami cabut. Tim sukses kok. Wah, wis bah tim sukses bandak cabut. Wah. Ngene. Wah, aku dikon nyopo tidak egak. Wis gak tak bayar kapok kon. Oh iya ngono e. Eh. Tas candel kene. Eh. Tak cek nang mari. Hei, kaos bareng copoten. Lah apa nek kaos bareng, Pak? Lho lah piye copot do ngene nek kok iso. Eh, iso. Eh cepet. Eh, ngadirek no. Kepengin tak bayar ta kon. Wong kok gelem koyo ngene iki. Ah. Ya Allah, ayo laren. Yo wis wegel. Wis Bapak ayo nang mari nang wis e. Ayo laren ta. Ayo nang mari aja laren-larene. Duh, kacau. Ini dadi ora kagak. Ya iya Joan. El. Penggaweane ngedukno pasir wis mari. Nek wis mari arek lurah digugah Wanto karo Dayat.
Mun es tangi pikire seneng, soalnya pasire wis tak dukno aku karo awakmu. Iya, Pak. Ah, iki oleh tambah wong loro. Wah, kacau, jembek aku. Ayo. Bapak toh. Ya, hei tangi. Tangi. Jangan ae wong turu tok. Ae cepet ta tangi. Kakak geger iki lara. Banyak kuasa melambung temen iki. Eh, Pak Bayan. Oh iya. Beno. Iya. Bayan tadi taror murah. Baik hati dan tidak sombong. Saiki penggaweanmu wis rampung. Sing rekno aku karo Mail. Gak nopo, Pak. Lah ngedono pasir. Jancuk. Loh. Iku mang tak unggah ana karo Didi are. Iku mang salah kirim, Pak. Wah. Mengene nak balik ana salah kirim aku. Kok tambah dijukno kabeh. Yo ngono. Wes sisa gak iso balekne iku. Sapa? Pasire unggahno. Aku. Lha katene sapa? Ayo El. Ayo dibano El. El main. Rene. Tim sukses gatel kon niku. Kebat liwat. Lho seperti sampean dadi lurah, Pak. Lurah taek dah. Ayo dibano. Sesep. Sik apa kadik sak sik. Ayo. Suwun apa, Pak? Wis ora sing pesenepan. Temenan suwun apa. Alah, ora sing pesenepan. Ayo. Sekro pe sampe gowo sik. Ayo dugano iki. Pacul iki, Pak. Sampe nunggalo dulu, Pak. Nunggalo dulu, Pak. Nunggalo situ, nunggalo situ. Eh, anjar kepengin dadi lurah. Ya, El. Ah, su Mail iku. Tok temenan. Dikon melok munggahno dadak melayu temen arek iki. El. Wedus. Mbak Mur. Apa sih, Mi? Dungare kok cita srine iki lho. Lah sampean kunangan dia. Oh, biasa krim bati. Krim bati yo saulan pisan kok cita srine. Sajane koyo sibuk sampean nek Mi kate. Yo yo, gak krungu kabar. Opo sih? Ya kate nyalono lurah. Lho. Sampeyan nyalono lurah? Iya. Wis, yo Mi. Aja kuwatir. Mek aku sing dadi lurah. Aku iki ngutamakno kesejahteraane wong wedok-wedok koyo awak dhewe ngene iki. Iya ta Mi. Iya, aja kuwatir. Iya, tapi nek aku pribadi mbuke opo sih? Dorong-dorong kan ngono. Penolan duwe toko sih? Duwe. Lah, khususnya wong wedok-wedok sing duwe usaha toko tak bandani. Ngono lho. Ngono ta. Utamane arek cilik-cilik sing kurang mampu iku kok tak santuni. Temen ta Mi. Iya yo. Gampang, masalah ngono ku gampang Mi. Serahno aku. Iya sampean kan pinter langganane blonjo sampean kan ibu-ibu. Pokok kerano arano milih aku. Iya mesti tak arano soalnya wedok. Khusus sampean tak kei diskon. Salonnya tiga diskon Mi. Iya yuk. Pirang dino. Ya telung dino ae. Walah kok nggur telung dino. Lah jalu pira? Iku ya saulan ta rong wulan, ta telung wulan. Ya nyonyor cangkemku. Diskon ya telung dino ae. Jake-ake. Sampeyan iki pengen dadi lurah apa ora? Ngono pengen dadi lurah ya ora apa-apa, saya masih diskon setahun. Jogrok. Main nuruti peno ya bangkrut aku. Ya ora apa-apa lah, Mi wong jenenge sampeyan kepengin dadi lurah ya. Bangkrut titik ora apa-apa sampe dadi. Ngono ayo. Ya iya. Aku kok asline kepingin koyo presiden Amerika iku lho yo. Presiden sapa jenenge? John F. Kennedy. Apa iku? Punya prinsip. Sing yo apa prinsipe? Jangan tanyakan apa yang negara berikan untukmu. Tapi tanyakan apa yang kamu berikan untuk negaramu. Iku prinsipe. Ngono ta, Mi? Heeh. Sampeyan kok cerdas, Mi? Ya tau sekolah. Wis yo iki wis mari. Dadi kok tekan omah iku kare dibilas lho, Yuk. Kowe iki kan kok kramas maneh? Loh, enggak iki vitamin. Oh, lah kok dibilas. Sing teko Dubai dadi gak perlu dibilas, engko tekan omah iku ngepiur dhewe. Oh, ngepiur dhewe, Mi ya. Iki
vitamin puhause itu jarang loh ono salon sing duwe. Puhause. Wis mari kabeh genah. Kabeh ketemune potong masker krembat 250 juk iku semurah. Hei, Mi. Gak niat dadi lurah ta sampean iki? Loh iya. Ya wis. Aja rame-rame. 20.000. 20.000. 20.000. 20.000 ya. Ya wis matur nuwun ya. Aja rame. Kandarono ibu-ibu iku. Beres-beres. Apik, gak mbok kandani. Tak untal gatik gedang penean. Gak apa-apa sih, kan 20.000. Wis, ya 20.000. Oke, okay, Mi ya. Iya, ya, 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 ya. Pak. Apa? Sampe kena apa kok susah? Gak susah ya apa? Saiki wis kadung nyalono dana entek. Dana sing wingi iku mesti pesen entek, Pak. Gak ono. Lah wong sampean ku kebo acut kok, Pak. Pak. Sampean arek sing gurung wayahe hak pilih sampean kei duwe. Sih? Heh? Arek sing umur 15 iku lho sampean kei duwe padahal iku gurung hak pilih. Bahkan sing hak pilih yang sebenarnya gak sampean kei. Ya iku gara-gara sampean ngentekno dana. Jadi tidak dana itu tidak istilahnya sampean gunakan yang seharusnya. Yang tidak seharusnya sampean kei dana. Ya iki entek. Sekate golek dana nang di mana? Heh? Sing diarani mung jange nyalokno. Iki karo arek aku kudu sayang. Ngerti ya kon? Nek arek iki tak sayangi, otomatis wong tuane milih aku. Duh. Wis paham, Pak. Tapi kan bukan perkara areke, sing butuh iku kan wong tuane. Lah, arek jek kroco-kroco sampean ngon nang kafe, sampean jak gak bener. Heh. Butuhe sampean cek oleh pendukung, ring-ring-ring-ring-ring iku. Ya kliru lah, Pak. Golek pendukung iku istilahnya itu yang bagus, bersaing yang bagus. Ngono lho, Pak. Ojo istilahnya bersaingi sampean iku gak genah ngono, Pak. Tidak akan membuahkan hasil. Percaya aku bojomu. Wis saiki ngene wis gak usah ngomong sembarangan entek. Iya toh? Ya mesti saiki ngomong lah, Pak. Awakmu tak kei tugas. Apa maneh? Nangone wong tuamu. Ngomong wong tuamu. Kon ngedol sawah, tanah pekarangan karo omah di Kebondo maneh. Heh, Pak. Sampeyan kurang ngentekno donyane wong tuaku. Heh. Kurang sampeyan ngentekno donyane wong tuaku. Sing winginane kuwi lho, Pak. Nyalokno dadi bayan sampe dadi kuwi lho kok balekno. Kok saiki kok ngedolno sawah, ngedolno pekarangan, ngedolno omah. Heh. Marung ngono gorong barang mesti lek dadi marung ngere tur jembatan ngono. Iku kan bayan. Lah saiki lurah cabarane akeh. Nah menene wis boleh. Ya, wis boleh. Aku ngijoli ngono lho, Mah. Nek dadi, nalek gak dadi? Heh? Ya wis akeh dadine pendukungku luar biasa. Gorong barang mesti lek dadi kok ngomong lek dadi. Wis kare awakmu gelem apa ora ngono lho? Ora, aku ora bakal setuju. Kon gak setuju? Gak. Lah gak setuju terus piye? Jane bener omongane Mbah, kudune aku sing nyalokno dadi lurah, gak sampean. Waduh. Lurah kok lurah wedok. Lha opo lek lurah wedok saiki presiden wedok ya tau enek. Heh? Lurah wedok masih nduk kono-kono ya tau enek, ya jek enek sampe sekarang. Lah opo gak oleh aku? Tapi ya ora kaya wong lanang, ah. Alah alah alah. Lah lek aku nduwe bondo temen, lek sampean bondo-bondo utangan. Tapi kan nyaur. Kapan oleh menyaur? Kok kapan yang nyaur gitu? Hah? Nyaur sakepret ora tau kok. Nyaur sakepret gak tau. Dadi bayan nyatane kok gawe inclik kae kok. Incil candi. Kafe ngapura-pura iki. Aja nuruti arek nom-nom aku soalnya nduwe karep iko. Yalah lah. Ya iku bot-botono inclikmu. Wis karek gelem gak nang lumah tuamu? Ora. Gak gelem. Tidak. Gak gelem ya wis. Cukup ya main ae. Ya kakak cukup sama ini, cukup sama ini. Kon kate porek, pur ya. Suara apa-apa, Mas? Lapo mrene maneh? Eh, aku terus mlaku kok numpak apa, Dik? Lha iku urusanmu. Wong awak mesir modon, sir ninggalno aku. Lah apa kon bali maneh kok gak izin raimu? Wis, aku nurut awakmu ae. Nur teman. Iya, wis.
Wis. Heeh. Apa ya, saya mulai. Ayo boleh. Yo. Kacau, kacau, jempek aku. Ngapunten, kula mriki niki badhe wonten perlune. Perlu kali kula. Nah kali sinten gak kali sampean. Nggih. Jarine sampean ku paranormal kondang kaloko lho, Pak. Nggih. Nggih, makane kula mriki aduh kesasar-sasar kula tenan alas-alas. Oh. Untung gak dinodai wong. Lho. Sampean niku. Nggih. Sampean jange dinodai wong. Dinodai. Beleger sampean niku rongkone koyo Tarzan, roman mukae kok ayu. Sampeyan niku lanang wedok? Wanita millennium. Oh, wanita millennium. Kula badhe wonten perlune, Pak. Piro mawon kula bayar? Bagus. Karena jeragan PT aduan, jeragan salon sembarang kalir duwe. Wis pokoke kula mriki njaluk tolong ya apa carane kula tanjar lurah. Tanjar lurah kula. Nyalokno. Nyalokno lurah. Iso gak iso? Kudu. Dadi. Dadi. Totoane wani. Kula wani sembarang kalir. Petik kula niku kula du internasional menangi. Wih. Niku pun pokoknya tak gawe jaga-jaga petik kula mongko 100. Sampeyan rewa-rewae gak rugi sampean. Kira-kira niki lho Pak. Kula niki bingung sampe stres. Tapi saderenge kula niki kepingin nyalono lurah kula niki pun nenten firasat. Kula pun nenten ngipi wapi Pak. Musuh sampean sapa Pak? Lho kok Pak sih sampe niku gak jelas. Wah, aku bengesan monyor-monyor. Ketoro penaiku katarak. Oh, iya iya, nganggo benges. Wedo iki, Pak. Wanita. Kok di arane, Pak? Sepurane. Ha, iya iya iya. Mungsu kula niki krungu-krungu taji, bayan taji. Bayan taji. Bayan taji sing bengkring kaya kencing manis iku lho. Mbun dipikir. Lah apa kula mikir, mek perkara gelut, mek perkara kaya bayan taji. Kula celup-celupno kaya teh celup, kula gak wedi. Bayan taji kecil. Kecil. Makane iku sampean rewang-rewangi aku. Aku tetep ngewengi sampean tak balani maneh ya. Ya gak apa-apa, lak wani. Duh. Anane aku mapak mrene dolen mrene sowan mrene. Apa yang tak lakoni? Mergone tak delok. Aura sampean iki ngelurai. Lah. Wong-wong wis crito, Pasar Surabaya Keputran Jagir Ngirian Pogot wis ngomong kabeh. Nek aku iki cocok dadi buluran. Ya. Are sawetara. Nggih. Ning wong polos, cara wong masak nek gak ono bumbune kurang sedep. Nggih, makane kula mriki, Mbah. Aduh, cepetan kula sedeng gringgingen kepin dadi lurah. Isane jenenge taji kesilep turu blekset. Ganti, sapa jeneng sampean? Okta Serli Merinti di malam hari. Terus kondang, pokoknya kondindi. Cik ngangkat derajat kulo, Pak. Pun kuatir, mergo aura, aurane pun lurah beleger. Anjene, kulo gak mundur, ibaratnya sak langkah kulo gak mundur. Are sawetara, kulo takok nih disik. Nggih, nggih. Dole. Apa? Sampean meneng. Lah kok dicelok makku tole. Iki sing tak teluk tole iki. Iki apa iki, Pak? Supoko. Pusaka. Nah, bener, bener. Lho kate setruk be iki wong iki. Tole. Mamelukta jarengal ora. Ayo, dongak-dongakno pangesmu tak jaluk lantaran barang gandul sing tak gawa. Sumoga semengrah sumrambah nanggone jiwa ragane Mami Okta. Ya Dole. Oke. Okay. Oh, dene yo Pak ya. Adek oke bareng Pak. Lho, jaman jali milional. Lho. Adek gandul mau kok jadi gandul, Pak. Gandul tersiksa sopo? Aku, Pak. Gandule sapa? Iku mau sampean ngomong gandul. Lho, aku ndek gandul. Ya kadang-kadang. Oh, iya iya iya. Simpenen sing apik gandulmu ya. Mami Okta. Mami Okta. Mami Okta. Mami Okta. Ace mana kasa? Aduh, kaget. Nek pun ketemblak mesti menggelapkan sambal, aku tuh sampean tadi. Loh, makan orang tuh ngerdek lo Pak. Loh, ngerdek nih ki. Lo kawan ini ki. Niki kata ikembang, tapi jenengan jenenge cupu mana astagino.
rupa kembang ngeten iki. Iya. Walah, nggih. Kula trami niki nggih. Kula dekek dompet. Ndek omahku men pangan. Berarti kula mangan kembang. Nek iki entek kembang api gak apa-apa. Nyonyor Pak cangkemku, aku kok mangan kembang api. Iya. Yo ngono ta Pak sing temen Pak. Berarti iki dikum. Mungkin kula ombe di mama nggih. Auramu cek tambah metu. Ngoten. Alias keluar. Pokoknya aku gak mau tahu sampean kalano. Sing liyane, pokoke mungsuhku Taji kudu balik nang aku kabeh, Pak. Pun kuatir sementing ongkose gedhe sampean. Wis, jaran sak dokare. Ngono ta? Bagus. Wis, cateten. Tapi sampean mek aku gak dadi tak odol-odol to kok ngarep sampean iso. Dinyatakno dhisik, ya toh? Lho makane kita ruwen lho, Pak. Aku entek dhuwit akeh nang dukun gak ono asile. Ya ampun. Ning ono syarate. Syarate nopo? Bapak syaratnya nopo maun buatnya nopo-nopo pak. Pokok aku jadi nodai pak. Kurang ini tetep menjaga. Wis. Pak sampe kepingin nodai aku ojo pak. Gak. Kalo gak ada bojo soalnya. Syaratnya nopo pak. Dino Jumat lagi jam rolas bengi tengah wing sirungi. Sirep kekayon ke godang manuk. Cemerut sirep. Kuit dulu mampu ning alas warna dirboyo. Aduh takut. Duh, kepengin dadi lurah, Kak? Duh, iku kula dhewean. Iya. Aduh, kula mek masalah. Napa niku dicathek ulo gak wedi? Cathek apa sing wedi? Dicathek wong lanang, wong akeh wong lanang mentem-mentem lu alas. Lanangan tok ae. Kula ditanon, giling-gilingen. Jumat legi. Jam 12 bengi, lingsir bengi, gitu. Nggih. Ya. Sirep kekayon godhongan padha sirep, ya. Ak mulu mampah mlaku ning alas Wono Dirboyo. Wis, apa apapun syaratnya sampean kula lakoni baikku alas demit kelemat-kelemat kula budal. Gukunu nek kate njupuk bareng ana wahyu sejati kanggo awakmu ngadepo ngetan mlaku mengguri jangkah ping 5. 5 Pak. 5 jangkah tapi ku mengguri. Mengguri. Mundur atrek. Mundur iya. Nggih. Baru ku nisormu pas 5 jangkah ana wahyu sing jati jupun. Mung sakmun pesen. Wis siap kula. Siap, siap. Iya. Siap-siap Pak nggih. Kula matur suwun nggih. Matur suwun. Syarat iki. Yo alam nggih. Wis wong berhubung kula niki wong soge, wong pitik kula kan tak kei sak dompet-dompet sampe kowe. Matur suwun. Matur suwun. Pak monggo Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Diko dugi teng rompok kula niki perlune napa, Gus? Ngeten. Mbah. Kula niki nami kula Bayan Taji. Oh, Bayan Taji. Lah niki kula kajenge Tanjar Lurah. Ya napa sagete menang? Lah, ngaten lah. Lah, Kang Estri niki? Nggih, niki bojo kula. Kula bojone Pak Bayan Taji. Sisiipun. Nggih. Lah ndika ndukung mbok pilih Pak Taji nggadahi karep pengen dadi lurah. Jane nggih mboten dukung. Loh. Kok mboten dukung tas pun, gitu. Nah, ya napa bojo kula dadi bayan negel nang Purul mamendane dadi lurah kaya tambah nemen. Mpun direken, Mbah. Niki omong geguyonan. Sing serius kula niki yang kula sing Tanjar kok. Ngeten Pak Bayan Taji. Nggih. Ibarate wong dadi lurah, perwataane wayang Kunto Dewa. Piyane ini meneng dasar bijaksana utama tumindake gawe tepa tulodo kaca brenggala sing apik nggih to ning nggih nggih to nggih nek mulai teng mriki ndika sekarone kudu mantep madhep kali kula nggih kula mboten saged nentokaken kula nrimo lantaran Gusti Murbeng dumadi bok bilih ndika nggadahi wahyu bakal dadi. Oh, nggih. Saman mendel sawetara kula takokaken teng Kyai Banaraka. Nggih. Niki King Segara Kidul. Teng lak-lakne naga Tatmala. Kula jukuk tapa 40 dina 40 bengi dijabahi asal niki. Nggih. Lah lek niki mangke nek mumpeti genah termasuk saman mboten gadah harapan. Wah, wow, omahe dukun lamuk tok. Lho, saman ngenyek kula. Nggih mutung mriyem bali. Mboten, Mbah. Kula dereng dah, kula dereng. Nggih, Bupati Walikota, nggih. Nggih, teng mriki sedaya tak tingkate bayan ngenyek kali kula. Nggih, ngapunten, Mbah. Cempet aku. Ya wis ora apa-apa. Nggih.
Ah, jembek aku. Wah, lek kula. Eh, muta. Oke. Sepurane. Nggih. Sama Nawasno. Assalamualaikum, salam Nyai Danyang Kaki Danyang Sepuh Anom Jati Monyopat. Ingkang pamurgi sedaya mugi-mugi jabang bayine Bayan Taji kalah sang dadon luwak. Lurah, Mbah. Nggih, lurah. Dubelek, Mbah. Ngono ngelokno. Lurah, lurah. Lurah ku bahasa Indonesia sih kepala desa, roa, ngono lho. Roa. Nggih. Assalamualaikum, salam. Pak. Niki kok saged bergetar-getar ngeten kene. Nggo tangan kula sing ngeten-ngeten iki. Oh, jembek. Ngatu droyo kasih ngeten iki lho. Oh, niku nggih. Nggih, Mbah, nggih, Mbah. Nggih, Mbahmu. Ono magnet di paling Mbak magnet. Magnet. Assalamualaikum salam. Aduh. Kenapa? Alah, Mbah, kantem jimat sampean iki. Hah? Kantem jimat sampean. Ini tak sebulik. Ini lho, padurnya itu ini. Gak apa-apa, Pak? Waras! Wah, pas kita ini. Assalamualaikum, salam. Sengkelat, sengkelatku, sengkelatmu, sengkelati Tati Bayan. Kati nyalono dati lurah. Ayo, panges tonono. Assalamualaikum, salam. Lurah! Niki napa, Mbah? Kremes. Keris. Iya, keris. Lu pinten Mbah niki? Lu 19. Stong duwang 9, Mbah. Lho, lha iya 9, tapi ana 9 iki. Nggih. Lu 9. Nek wis manggon angka 9, wah kan wis ngalano. Nah, iki, Bu, wis wani ketokno dhuwit. Pak, iki gak ben biasa digawe nyuluh welut ngono gitu, Pak. Wis tebel matos ngono. Mbok dikateaken, Mbah. Assalamualaikum, salam Nyai Danyang Kaki Danyang ingkang barukso. Dusun iki moncopat 5 pancer. Kula nyuwun pangestuni, mugi-mugi jabang bayine Wak Taji saged madeg dadi lurah. Assalamualaikum. Ayo, turutono ke garapannya Pak Bayang Gadi. Yoppa! Yop! Ketok apa? Aku lo ketok pureng. Kak iyo toh, nih. Durung dadi lurah wis ketok-ketokan pura maneh. Heh. Ini kan abemu ngomong jujur sih akhirnya lek ndek ngene iki. Guyon kenyataane ngono ae kok guyon. Ah, sok. Ojo ngisi-ngisine aku, Pak. Sampe nek ngene ngomong jujur sih. Alah, sok. Kok kan kedok. Wis ora usah direspon wis meneng ae ta. Gak usah. Wis dadi direspon. Wis sak terusno ngono ae. Terusno ngono ae. Bun. Wis gak katik iku-ikuan. Ojo ngono tah. Ah. Pak Taji. Ora usah ditanggapi. Butuh sampean yang ini butuh lak jadi tak? Nggih. Butuh ditanggapi ya apa sih, Pak? Wong nyatane kenyataan. Iku sabene. Wong kesetane nae leng purel. Nek sak niki nek saking kulo benjing pun ngalih perilakune jujur tiyang. Oh, kilo bener Mbah iki. Betul jujur lek tuku. Nggih. Itu enak kudu sampean dadi. Motone moto wedokan kok ngono. Moto niki moto wedokan. Iya, blas. Ketok wong wedok apa ketok wong lanang apa ketok apa? Ketok banci. Iso sampe. Sing penting aja sampe medok. Mboten. Wong dadi lurahku kudu tirakat. Nggih, ya. Krungu ah. Ngono lho. Barat poso, wong poso bakal nemoni Rio. Yo. Orang andel blas. Alah, alah. Saningi dika kula tundung mulih. Duh, lah kula iki ya napa? Lah, ngeten. Kulo gawani syarat. Oh, ngoten nggih. Niki kembang kantil supaya rakyat sampean kantil karo sampean kabeh. Nggih. Niki waribang. Niki jenenge kembang napa? Kembang waribang. Niku nondhoaken
tiang niku sumuyut sujud kali sampean manut apa sing dadi obah lambe sampean mergo kena bibir sing abang manis. Oh ngoten ta. Aku kok ngon utang nang bang. Salah tangkap. Lah Pak Taji, mun supe niki enten Wahyu sing tumurun demi bos sampean tapi abot sanggane. Abot kaya napa tetep kula lakoni. Saestu? Nggih. Sampan kudu tumuju ning Wana Dirbaya. Nggih. Tegese wana iku alas. Dirbaya iku baya kang gedhe. Nggih, nggih, nggih. Nduk kono. Ning tengah elak-elakane enek Wahyu sejati kanggo lura-luran. Nek sampean iso njogo iku iso dadurah ning sarate. Sarate napa, Mbah? Nek wis tekan no alas Wana Dirbaya. Yen ana tondo kewan gede ibarat kodok sing mencolot iku kon kudu ngadep mulon. Nggih. Yeah. Mlaku jumangkah nganggo mundur limang jangka. Nek pas limang jangka, yono ni sore papan nggonmu ngadeg iku ya iku panggonane sesek melek kanggo Wahyune kon dadi lurah. Oh, nggih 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 Mbah, nggih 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 nggih. Dina Jumat Legi. Nggih nggih nggih. Ning ana syarate. Syarate napa, Mbah? Lho, mosok gak ngerti sih? Mosok aku kontok. Oh, nggih nggih nggih. Pinten pinten pinten, Mbah. Ora usah larang-larang, 1.5 juta. Yang mandi. Eh, mandi. Ilang duit 1 juta. Alah, alah, alah. Ya mesti mandi ini. Awak dhewe sekatu diniati percaya ngene iki langsung dibayar. Nyangen sih, nyangen. Yo yo. Kulo nyang, Mbah, nggih. 500 ya napa? Beh. Tolong ate sono apa, Mbak? Ji, nggih. Gak krungu. Kondang kaluka kajuluk Kajolondoro. Dukun seksurus menggoncangan dunia internasional. Mandine pitul meluso bonjong repet. Kok nyang rumah samu tuku? Roti ta ya apa? Gelem gak? Gak gelem bali yo. Nekan gak mung dadi lurah. Percuma wak dhewe rene. Wis to dikali. Diam sik ngono. Wis bapak ta? Niki, Mbah. Ikhlas ya. Nggih. Wong nek ikhlas tumus iso dadi. Nggih, nggih, nggih. Katrima ya. Nggih, sampeyan trima. Aja getun. Mboten. Matur sembah nuwun. Nggih, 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 nggih. Eh, mulih. Ayo. Aku pasti kepengin koyo presiden Amerika. Tak tiru. Prinsipe presiden Amerika. Presiden apa jenenge? John F. Kennedy. Apa itu? Punya prinsip. Sing ya apa prinsipe? Jangan tanyakan apa yang negara berikan untukmu. Alah, alah. Kali kok siapa sih, Pak? Segel-segel kok. Aku tunggu. Apa yang mau coba padahal? Jeragan PT Aduan, jeragan salon sembarang kalir duit. Cok, cok, kacet. Saya cuma tahu. Yang ini kira sih gak suka aku, gak suka.